Sa'd bin Mu'adz. Niku kula terangno nggih, niki tabarruk mbek Rasulullah mbek ahli Badr. Niki boten enten sahabat sing nderekaken perang didamel tawassul sak donya kados ahli Badr. Mulane sing wonten niku sholawat Badriyah. Nggih napa tawassalna napa bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah napa bi ahli Badri ya niku sak donya. Termasuk kampanye terakhir Jokowi mohon mau tawassalna napa bismillah. Kula yo ora roh dadi Prabowo yo Islami, Pak Jokowi yo napa Islam. Yo ora roh sebab e. Jelas kula roh pas maca. Nggih padha roe maksud kula niku. Memang masyhur nggih. Dadi napa wa kulli mujahidillah napa bi ahlil badri ya Allah. Kula terangno skenario perang Badar. Ketika tahun kedua Bai'atul Aqabah. Peristiwa kedua bukan tahun kedua. Mun mau ini ati tabarruk mbek Kanjeng Nabi. Ketika peristiwa kedua Bai'atul Aqabah, niku Nabi teng Mekah niku ora ampun 13 tahun, enggak diterima. Tiap musim haji niku mesti Nabi niku haji. Perlu dicatat haji ku ibadah jahiliyatan wa islaman. Zaman jahiliyah ya ono haji, zaman Islam gimana apa haji. Yang berbeda adalah tentu orang jahiliyah itu melakukan dengan beberapa kesalahan. Tapi Kanjeng Nabi tetap derek haji dengan cara khas Nabi. Sehingga di situ Nabi kepanggih tiang Ansor, tiang Yasrib, tiang Yaman, tiang macam-macam sandu ini. Walhasil Nabi ketemu teng Aqabah, Aqabah Mina. Niki rumono nggih. Lane jeng ben kanca-kanca sing kuat haji, nek itikaf ning Masjid Haram ojo suwi-suwi. Nek kepen itikaf suwi teng pundi Aqabah Mina, teng pundi Aqabah Mina. Bon wingi kula niate taqarrub illah. Kula yo ora ro ajal kula nganti kapan mboten sampeyan jelas kula nu nak esuk ora bayangno sore, nak sore ora bayangno napa esuk. Dadi kula urip ku mau 12 jam. Ora kok sampeyan melarat lambayangno duit tabungan wis musibah tenan ngono. Urip musibah. Ora ro agama, ora ro napa agama. Mboten Mustafa kok guyu, ora nyindir biasa. Dadi dawuhe Nabi, kowe nak sore aja arep-arep esuk. Nak esuk aja arep-arep sore. Mulane kula nganggep bapak kula sugih. Lah urip 12 jam nang didik 1 juta ora sugih. 12 jam didik pinten? 1 juta. Sugih banget. Nah, kowe duwe dhuwit miliaran tapi bayangno urip menangi putu wae ora barbar. Ketika Kanjeng Nabi mulai agak diterima oleh tiang Yasrib, niku wonten tiang namine Al-Haytham bin Taihan. Banyak orang yang sedikit, termasuk Amr bin Miqdad. Termasuk wonten Sa'd bin Mu'adz itu paling muda. Niki rumono tenan karena kita Islam itu nanti bergantung cerita ini, bahwa semua kita Islam itu bergantung cerita ini. Walhasil terus Kanjeng Nabi dawuh mayyu'mini falahul jannah, mayyu'mini falahul jannah, hatta uballigha kalama rabbi. Sapa wonge sing gelem nampung aku, nganti aku iso macakno Quran, falahul jannah. Dene iku berhak mlebu swarga. Tiang Yasrib niku sing sakniki Madinah, pokoke kula muni Yasrib riyen ya. Tiang Yasrib niku sakniki Madinah. Niku banyak tiang-tiang Yahudi. Tiang Yahudi, tiang Nasrani. Ahli kitab. Niku sudah gunjingkan bahwa nanti itu ada nabi akhir zaman. Paham nggih? Terus tiang-tiang Yasrib niku tiang-tiang cerdas. Layas bikun nakum. Wong-wong Yahudi aja sampai nyelip kowe nemokno nabi iku. Akhirnya tiang-tiang Yasrib sing terpelajar niki sekitar tiang 70 niki goleki wong sing dengan kriteria iku. Mergo kitabe kadung kecolong. Kitabe kadung kecolong. Jadi kitab colongan itu penting. Jadi pancen sejarah kebenaran itu kabeh ono nyolongi. Jadi iki kudu nyolong. Tapi aja dadi syariat, nyolong aja dadi nopo syariat. Ka'b bin al-Ahbar niku tiyang Yahudi. Ndekne dikenangan Allamani abit Taurata illa sifron wahidan. Kana yaktimuhu wa yudkhiluhus sundu. Ayo sapa sing hafal tiba. Falam mama ta'abi fatahtuhu fa idzan fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Mauliduhu di Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Yaqusu sa'ruhu wa yattaziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa ummatu khairal ummah.
yusabbihuna wa ta'ala fi kulli syiddatin wa rafa. Yasufuna fi sholati kasufufihim fil kitab. Qulubuhum masakhifuhum. Jadi qulubuhum masakhifuhum. Utawi atine para sahabate Nabi iku masakhifuhum yo dadi Qur'an, dadi mushaf. Maksudnya sing kaya Ki Fuad, kaya iki sing hafal Quran niku. Nah, kowe ora mlebu lek mulane sifate umat Nabi ning kowe ora ngono. Perkarane di antara sifate napa? Qulubuhum masakhifuhum. Utawi atine iku dadi napa? Mushaf. Iku Quran iku dihafalno. Ya tapi sifatnya umatnya kan gak ikut dong, mau guri-guri sing arep cek mlebu wae wadane. Mboten iki penting sangat kula aturaken. Di antara sifatnya Nabi sing wis dikenal terus digoleki. Ternyata ana wong ganteng banget, lahirnya ning Mekah. Yo ngaku nak Nabi. Jadi syaratnya Nabi kudu ngaku Nabi. Mulane syaratnya wong alim yo kudu ngaku napa ngalim. Jenenge iddia. Ijek disebut syaratnya Nabi ku yadda nubuwah, kudu wani ngaku. Aja wong liya sing mersep-sekno. Nabi ngaku nabi tenan, nabi utusane Allah. Sing wong kudu nyembah mu Allah tok, la ilaha illallah. Oh, anggere wong dijak ngaku ora gelem. Wes, mauliduhu napa bimaka. Wes, berhubung sifat ini sudah dekat sama figur sing jenenge Muhammad. Tiang Yasrib niku memutuskan iman. Akhirnya muni asyhadu alla ilaha illallah wa annaka Rasulullah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ini rumah ana cerita. Bareng pun iman Kanjeng Nabi ngendikan tahun ngarepe kowe rene meneh. Aja boyong aku saiki. Tapi wong-wong Ansor men terpelajar. Ya Rasulullah, meskipun tahun ngarep jenengan nembe pindah teng Yatsrib. Ib aslana rajulan yu'allimunal Qur'an wa sunnah. Jenengan tetep nugasno tiyang sing mulang Quran lan tata cara ibadah. Akhirnya Nabi ngutus Suhaib. Wonten sing darani Mus'ab bin Umar, wonten sing darani Suhaib. Pokoke bangsa niku. Sehingga enggak ada rumah di Ansor kecuali wis do apal ayat pendek. Terutama ayat sing dadi pantangane wong kafir iki kul huwallahu ahad. Allahus somad lam yalid wa lam yulad. Wong iki rumono tenan. Ketika Nabi resmi badhe pindah teng Yatsrib, berarti tahun ke-13 nubuwah. Ya tahun pinten 13 nubuwah. Berarti Nabi sekitar umur 53. Karena Nabi jadi Nabi umur 40, tahun terakhir berarti tahun pinten 13 nubuwah. Ini rumono tenan. Mungkin sampean ben tambah iman. Mergo kabeh ulama niku ijma termasuk sing didhawuhi Imam Bukhari, ta'ala nu'min bina ta'atan. Ulama riyen mlete-mlete. Kena aku ben iman bener ini. Dadi ulama riyen nak ngaji muni ta'ala nu'min bina ta'atan. Kena aku iman bener rene jeng nak warai iman sing bener. Dadi ulama ya ana sing bantah, iman ndak butuh kowe. Wis tak ngandel aku. Ta'ala nu'min bina ta'atan. Kowe rene iman bareng aku. Akhirnya ngutus Suhaib. Jadi sing balik ra tau bakat. Suhaib bareng diutus tiap lai sadarun min duril ansor illa wa fihi mu'minun qad qara'a qisaral mufassal. Ora ana omah ning Madinah kecuali ana wong Islam sing wis hafal ayat-ayat pendek. Sehingga semua penduduk Madinah mbok siji loro mesti sak omah ana sing Islam. Yo ora kabeh tapi mesti ana. Lah ini yang enggak dibicarakan para sejarawan Islam. Karena apa Nabi pertama rawuh ning Madinah, cah cilik, cah wedok do numpak uwit ana sing munggah genteng nyambut tola al-badru alaih. Mergo wis iman. Lah umpama orang iman nak ngenteni Nabi dakwah meneh. Lha ya umpama Nabi ujug-ujug ning Madinah cek klunak-klunuk dakwah, ra ora ono sing nyambut. Paham ya? Nganti lawu pertama disambut mergo wis iman. Lah iman iku ana sebab. Iki niku Suhaib. Ambek 70 wong Ansor, termasuk Sa'd bin Mu'adz. Lah Sa'd bin Mu'adz sing paling sering kula Fatihah. Ini orang yang Nabi ngendikan ihtazza bi mautihil arsy. Wong sing pas mati ku aras goncang. Ora kaya kowe mau pawone sing goncang, Pak. Mau kendel goleng ngono. Iku boten Sa'd bin Mu'adz iku sing mata ihtazza bi mautihil arsy. Mergo dekne cerdas. Cerdas nalar nom. Sehingga Kanjeng Nabi rawuh ning Madinah mesti disambut mergo dekne perhitungane nek Nabi rawuh saiki ora ono persiapan.
Mulane Nabi rawuh teng Madinah wong do desaan nyambut tola al badru alaina min saniyatil wa. Mergo do iman. Iku jasane idene Sa'd bin Mu'adz. Niki rumakno. Nah, tapi sebelum Nabi mau dipindah ke Yatsrib ke Madinah itu ada perjanjian. Perjanjiannya itu unik. Abbas, niki rumakno. Abbas itu pamane Nabi. Zaman itu pamane Nabi sing sugeng niku Hamzah kalian sinten Abbas. Niki rumakno. Ben sampean ra dadi Syiah, ben ro sejarah. Pamane Nabi sing cek sugeng riyen sing iman namung Abbas kalian Hamzah. Hamzah mun dari hijrah teng Madinah. Nak misanane Nabi sing iman iku Ali mbek Ja'far. Ja'far bin Abi Thalib, Ja'far teng Habasyah, teng pundi? Habasyah. Ali pas hijrah turu ke Mulan. Ngenteni tempat sareane sinten? Kanjeng. Mboten kula nunjukno tahqiq ku ben sampean yakin nek iki ilmu ndak main-main. Walhasil Abbas ora. Abbas dereng iman. Abbas dereng iman. Ya maksara Yatsrib. Aku oleh ponakanku iki mbok gawa tok Madinah. Apa muni Yatsrib keliru terus Madinah ya kok gampang kok gawa. Tapi kok cara ahli sejarah lucu. Wong urung dadi Madinah kok. Malah dia Yatsrib ben konsisten, kenapa? Yatsrib. Ngok keliru. Perkarane kok dadi Madinah iku mau urusan lomo, ya urusan apa? Lomo. Dadi Madinah, Abu Thalha Al-Ansari di tanah hektaran. Abu Ayyub di tanah hektaran. Barang di tanah hektaran Nabi selerane nggih masjid, ning Kuba ya nggih masjid. Barang ontane berjalan sekitar 7 kilo nggih gawe masjid. Bar masjid cek ngendikan iku jatahe santri Sufah. Terus yang Madinah ku ya mbok kakuati mbok saking lomane hadhihi Madinatu kaya Rasulullah niki tanah wae jenengan kafir faf al-masyidah. Wajah iku ora darani Yatsrib tapi darani Madinatu apa Rasulullah. Mergo wong sak Yatsrib ku sepakat niki tanah kagungane jenengan faf al-masyidah. Kita ini sudah tidak punya Madinah, tidak punya Yatsrib. Hadhihi Madinatu kaya Rasulullah. Terus darani Madinatu Rasulullah. Kowe iso lomo mbek kiaimu nganti ngono. Iki donya gadane jenengan faf al masih, oh orang Arab. Tapi kiai mula rasa kono nomor ora mesti bener kaya nabi. Jadi ora usah ke loyal nganti ngono iku. Ora usah. Ya sudah sithik-sithik ora apa mergo ora mesti bener, ora mesti napa? Bener. Tapi kiai ini kudu ikhlas nak loyale muridnya pas-pasan, wong kene ya ora mesti apa? Bener. Jadi mulane ki nak dimediti umatem yo ikhlas, wong kene bener ya ora 100%. Paham. Jare abad ngeten iki rungokno. Dari Abbas ngene. Ya maksara Yatsrib, he pemuda Yatsrib. Kowe ora roh iki jenenge Muhammad. Dekne ngaku nabi. Dekne ngaku napa? Nabi. Ya ketoke ya bener tenan, tapi aku ora iman. Ning kene disia-sia mbek kaume. Disiksa macam-macam. Tapi wong semono, Muhammad kuwi jek utek. Rambute Muhammad coplok sitok wae ora. Lha lucu dawuh Abbas. Artine ngene, sak kliru-klirune wong Mekah, sak kliru-klirune wong Quraisy iku Muhammad iki jek utok rambute sitok ora ono sing coplok. Pancen tenan, wong Quraisy lucu namuni gedeng Kanjeng Nabi tapi mau mateni. Mergo iman, iku sampeyan nak dadi wong jadi kebanggaan kita. Tapi ya dimusuhi perkarane ganggu tradisi. Wong Quraisy yo kacep. Lha wong gedeng ya ini ya ono kok ora dipaten. Paten. Wong gedeng 13 tahun, ngempet 13 tahun kok ora di. Padahal Nabi minori ora dibolong, pamane Abu Thalib dereng iman. Mulane jare Abbas delok le. Muhammad iku utuh. Aku gedeng lah ora bakal pateni wong Quraisy. Mulane oleh bogowo ning Yatsrib tapi ana jaminan Muhammad kudu gak tersentuh. Piye gak aneh, musuh kok. Jadi musuh itu ya kadang dia etika, musuhan tapi duwe napa etika. Sepakat keputusan KPU jadi musuhan duwe napa etika. Paham ya? Wes. Akhirnya saat Ibnu An mulai tersinggung, Abu Taiham bin itu udah mulai tersinggung, Abu Haitham bin Tihan mulai udah tersinggung. Maksudnya ini seraiman kecangkeman, oraiman apa kecangkeman. Akhirnya tiang-tiang Ansor muni, ya Abbas, soal itu kami jamin, saya akan melindungi Rasulullah. Kalau orang Ansor bahasakan Rasulullah karena mereka sudah iman. Saya akan melindungi Rasulullah sebagaimana melindungi anak dan istri kita, bahkan lebih. Kalau dia di Medina, pasti nggak ada yang berani mengganggu. Bon, walhasil Nabi akhirnya pindah ke Medina. Tapi wong Nabi ku ribet ya urusan perjuangan. Tahun kedua itu perang. Lah yo kowe omah wae rong bar.
Nggih masjid yo ora. Saiki tahun kedua kok perang. Niki kita baru nuzulul Quran eling-eling nuzulul Quran ku bareng mbek perang napa? Badar tanggal 7. Jadi nak Lailatul Qadar itu tanggal 17 bareng nuzulul Quran iki menapa? Tapi sampean ora usah susah sisane tesih ngantos pinten? Tanggal pinten? 29. Ngene muni 29. Cara Muhammadiyah 30, patane tetep. Mulane iki seneng aku nak poso guri terus badane bareng ku seneng. Paling seneng. Kulo ge seneng ditanglet tiyang Gus poso setrawa. Wah, aku nak poso milih guri. Ben aku wong alim lah ora idealis kok. Tapi nak foto ya melok ngarep, asal 29 kan tak. Nak 28 ya ngawur maksudnya. Ning ora 28. Akhirnya bareng Nabi niku perang Badar niki ruwono. Niku Nabi mulai mamang. Karena perjanjian orang Ansor ngawal itu kan kalau Nabi di Medina itu dikawal orang Ansor. Tapi masalah ini perang. Orang penculian. Sehingga Nabi mulai gak pede. Makanya beliau tanya, "Matarona, cara kowe piye?" Akhirnya Sa'd bin Mu'adz angkat bicara. Kita ini mun iman mbek jenengan. Mumpun bener kitab sing jenengan betul. Kita ndak akan menjadi pecundang kayak bangsa napa Israel. Nabi Musa kon perang dhewe ngadepi kaum napa Jabbar. Lagi bener malih cerita kula. Iku nunjukno nak Suhaib Mus'ab. Kula sakjane seneng sing Mus'ab. Nunjukno nak Mus'ab iku wis apal Quran, setidaknya mental Qurani wis tertanam ning Ansor. Buktine ketika memberanikan diri dari wong Ansor kita ndak akan jadi pecundang kayak bangsa Israel sing ketika Musa ngadepi Jabbar ini fathab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qaid. Iki rumono barokah Quran. Jadi wong Ansor nganti pinter ngono mergo tertanam Quran ya Rasulullah kita ini ndak akan menjadi pecundang kayak bangsa napa? Lari kula sitir-sitik tentang bangsa Israel. Tapi ora nyindir jenengan. Pun sampean ngaji ikhlas mon ora usah mbok niati nyindir, mon ikhlas mawon. Kadang wong Jawa lucu, ngaji kulil hak bau dianggap napa? Nyindir. Wong Jawa, wong Arab, sak donya iku padha. Nek ndek keyakinan bener, iku nek ati elek iku kesimpulannya salah. Jadi keyakinannya bener tapi kesimpulannya salah. Saiki sampean tak bedheki, Nabi Musa iku para pangeran to ora? Para. Nek ndonga mesti disebadani to ora? Disebadani. Tongkate Nabi Musa sakti to ora? Sakti. Mergo perang mbek kaum Jabarin sakwise ngalahno Firaun, sakwise nenggelamno Firaun ning laut napa? Merah. Pikirane wong Bani Israel. Kan sakwise nalono Firaun niku Allah dawuh. Ya qaum idkhulul ardal muqaddasatal lati napa? Kata bahwa lakum wala tartaddu ala adbarikum. Saiki kowe kudu manggon Palestina. Mergo Palestina iku bumi muqaddasah sing dijanjekno bangsa Bani napa? Israel. Wana Israel saiki ngeduyu dari di Palestina, mergo dari tanah Palestina dijanjekno bangsa Bani napa? Mulane wong alim yo rada mamang nek urusan iku. Perkarane yo ngono tenan, Pak. Wis meneng ae kudu melok-melok iku ngono-ngono. Wong ada dadi wong bodho, perkarane ora wedi. Tapi nek tanah Palestina pancen tanah sing dijanjekno bangsa Bani. Mulane sing berhak nglawan Palestina ya wong Palestina dhewe, sing Islam ya turunan Bani Israil. Nek kowe ora berhak mergo anake Karmen Karlan, nek urun oleh. Nek urun oleh, tapi ora usah melok manggon wong ora napa. Ora napa? Bani Israil. Padahal napa? Ya qaumil khulul ardal muqaddasatal lati katabawa lakum. Jadi bumi Israel iku mok khusus bangsa Bani Israil. Jadi nek kowe ngrasa ana itu unggul ametong ya pokoke ora sampe melok-melok nek turun ya urun ae tapi wis jelas katabah al ardal muqaddasatal lati katabawa. Wong Bani Israil cerdas-cerdas. Iku wis iman. Musa, kowe iku jaduk kanca akrabe pangeran. Lha opo nglibatno awak-awak? Kalahno dhewe wae, fadzab antawara buka. Ki berangkat dhewe wae. Engko nek wis bar ngandani aku, kok aku tak melok buka kurang ajar. Keyakinane bener, nyakini Musa jaduk bener ta salah? Bener. Tapi kurang ngajari, lho wis jaduk kok perang aja dhewean nek wis menang. Dadi Nabi Musa dianggap kok film-film Siliwangi, Kamandano sing menangan. Ora usah nglibatno napa? Umat. Jadi iku tuntune kowe kaya wong di bojo nriman. Nek paling bojoku nriman atau njaluk dhuwit, apik bener nyifatine. Terus dia akibat rapati kerja. Iku menungso. Jadi bar nyifati bojone nriman atau nuntut, akibatnya sing lanang apa?
kesen. Mulane ora kiai disifati murid ikhlas, hati-hati loro karena itu masih pikir wong kiai iku napa? Ikhlas. Iku menungso. Dadi nyifati bener wae akibate. Akibate napa? Salah. Iku menungso. Sing bener ya nyifatine bener, akibate. Lah, wong Ansor iku ngomong ngono mbek Nabi, ya Rasulullah, kita meskipun meyakini jenengan para pangeran, tapi kita tidak akan jadi pecundang kok bangsa apa? Kita tetap ikut perang sama jenengan. Nabi itu suka nggak dawuh sak dubung. Kok Kanjeng Nabi realistis. Tiang Ansor niku jumlahe meh 200 swidak pinten. Wong Muhajirin sing derek perang Badar namung 92. Mulane Abu Bakar provokasi ngekeki motivasi Nabi Mendel. Umar pun Nabi perang nggih perang Mendel mau. Sampai Nabi takok teng Ansor, sampai wong Ansor cerdas. Iya naturi itu ya Rasulullah. Jenengan minta dukungan kita. Akhirnya wong Ansor. Mulane sejarah Badar iku sejarahnya tiyang napa? Ansor. Benjamin. Saiki wong dolali wong Ansor. Mulane perang Badar ini perang sing dadi nuzulul Quran wa ma anzalna ala abdina yaumal furqani yaumal taqal. Iki eling-eling. Mun soal sampean kok Lailatul Qadar ya mau golek neh, tapi sing jelas nak nuzulul Quran niku rata-rata ulama. Tanggal pinten? 17. Rata-rata wali songo meyakini di tanggal pinten? 17. Lah kebetulan bangsa Indonesia negarane resmi nanggali nuzulul Quran di tanggal apa? Itu. Tapi cara kultur Indonesia golek Lailatul Qadar tetep 10. Iku yo oleh wong golek iwak. Golek ora mesti ketemu ya, golek yo. Tapi memang nak golek Lailatul Qadar pancen ngene iku, pancen resmi dawuh Nabi kon goleki teng 10 akhir. Lah 10 akhir wa akhir tenan, wa akhir mulai tanggal 15 iku ulama sing mamang. Cuma mamange ora beredar lah wong terus nganggo 10 akhir yo. Pinten? Selikur. Padahal nak mbok takik-takikan. Lah iki mok 29 berarti 9 akhir. Lah ya repot tenan terus cangkem elek gak berarti. 9 napa? 9 akhir. Mun ning rumah tenan. Terus kula suwun mangke mati khai ahli Badr iki dadi sejarah. Terus perang Badar lucune meneh wonten pertunjukan sing boten lazim. Tiang kafir niku 1000, ngono nggih. Tiang kafir niku dipimpin Abu Jahal. Mun kula niati nuzul Quran, tiang kafir ku 1000 dipimpin Abu Jahal. Wong wedok-wedok wayu. Nggawa penari-penari macam-macam. Kanjeng Nabi namung 313. Rata-rata ulama ada berani resiko nyebut angka, tapi biasanya ngendikan salah samiatin wa bid'ata asyara rajulan. Dia 300 lebih sedikit. Tapi banyak ulama yang mentahqiqkan itu persisnya pinten 303. Lalu kalau nanti mati kai Ashabu Badr teng ngarepe Ka'bah nggih pas 300 pinten. Karena saya merasa utang jasa. Bon walhasil sahabat itu mulai ngeper, enggak imbang. Ngepere sahabat iki oleh wong rasional iku oleh. Mergo gak imbang. Nggih wong ngeper gak rasional kok oleh. Mergo ra imbang. Lah ra imbang iki disindir Quran kama akhrajaka rabbuka min baitika bil wa inna fariqam minal mu'minina lakai. Mat kowe perang Badar iku hak, tapi pengikutmu ora pati siap. Wa inna fariqam minal mu'minina napa? Lakai. Lakai iku ora cocok. Nabi gak rasional. Yujadiluna kafil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzur. Dari sebagian sahabat mosok Nabi perang tenan. Iya tenan berangkat Nabi wis nganggo pakaian perang. Mosok tenan. Iya wong wis toto-toto tenane, jane tenane. Nabi wong njen sak dhuwure wali wis iso muka apa meneh Nabi. Nabi metu. Metu terus jawab ngeten, la akhrujanna walau waqti. Aku sido perang senajan to dhewean. Akhirnya sahabat nggih derek Nabi, tapi maman tetep. Akhirnya derek Nabi ambek napa? Mama. Mungkin Nabi terus duka, la akhrujanna walau waqti dhewean lah aku berangkat. Itu disebut wa inna fariqam minal mu'minina. Tapi pas berangkat dia gremeng. Ayo berangkat ya terjawab. Gak pernah yakin menang, itu disebut apa? Ka'an nama yusaquna ilal mauti wa hum yang turun. Ini gak padha karo nonton kematian. Jadi cocokan. Mati kan biar matilah.
Mati teng kriting, matilah berangkat. Iku jenenge napa? Ka'an nama yusakuna napa? Lha. Iku pengen. Lah terusane ayat wa id ya'idukum wa ihtatta ifataini anna napa? Lakum. Wa tawadduna anna ghaira dzati syaukati takunu lakum. Wa yuridu wa ayyuhiqqal haqqo napa dikalimat. Dari pangeran, dawuhe pangeran teng Rasulullah, "Mat umatem iku golek perang sing enteng-entenge, ya jihad tapi sing enteng-enteng." Mulane istighfar iku laris, perkarane jihad gak modal, tapi sedekah iku ora pati laris. Perkarane jihad kalong duit. Mulane kena apa istighosa ambek gerakan sedekah akeh istighosa, mergo ora bayar. Wong anggere gerakan enteng mesti akeh. Mulane mursid-mursid sing tak kandhani sekali-kali umatem dijak istighfar, jak urunan, nak tekane padha wiridan ya apik tenan. Wah, ora wani Gus, tutup. Lah pokoke bangsa urun niku tutup. Iku wis mentale wong. Ngono iku yo oleh lho, tapi yo haramno ngono niku. Ke sahabat lah karepe yo ngono. Kanjeng Nabi perang sing imbang. Lah nek niku purun kula niki mboten napa imbang. Iki jenenge wa tawadduna anta ghairu dzati syaukati takunu lakum. Kepengin nemu musuh sing ora kuat. Kanjeng Nabi mental mawon tapi Nabi mental tapi ambek ngendikan wis pokoke aku dhewean lah berangkat. Niki ngenang perang Badar. Kepas tanggal 17. Pulau wingi kita peringati. Pulau ni tahadus bin nikmat. Pulau boten sugelan angker tanggal 17 bunyi beli pedus mbok pitik pokoke boten kucing lah niku mesti niku. Perkarane nggih ngenang napa ashabun napa Badar. Giling-gilingan. Mulane umpama Lailatul Qadar kula pun to. Lah jenengan iki napa? Boleh. Nggih kula wingi khatam Quran nggih pas tak barengno malam 17. Jadi kalau ini mau coba arba'in nawaya khatam terus mau Quran khatam, nggih kula ndonga nangis nggih pas malam itu. Tapi niki baturi jenengan Lailatul Qadar gecek golek baturi jenengan ngantos pinten? Tanggal piro? Assalamualaikum. Jadi ora 10 akhir to sampean mulai pecundang to, saiki 9 napa? 9 akhir. Jadi kok sampean barang ora di madzhab. Dadi pokoke melok rame-rame ngono. Repot. Mbon niku lho terus cerita. Terus sahabat-sahabat Ansor niku cara berpikir ku sing dadekno ridane Allah. Dadi muhajirin kabeh mamang Ansor iku pede. Pedene nggih ngoten niku. Ya Rasulullah, kita ini petarung. Ada-ada jenengan tak angkut teng Yathrib. Mosok perang era wani. Niku pentingnya angkatan muda. Sing sahabat sepuh-sepuh luwih rasional, dadi ora ndok wedi. Mergo ora imbang. Ora krana apa-apa wedi nak kanjeng Nabi kapundhut. Abdullah bin Mas'ud itu sepuh, Sayyidina Umar ya sepuh, Abu Bakar sepuh. Tapi cah nom-nom Ansor iki mulane iki ben utang jasa be wong Ansor. Cah nom-nom Ansor pas perang men takok ngene, jenenge Muawid bin Afra. Jadi ana Muad bin Afra, ana Muawid bin Afra. Iku anake Afra loro, tanok jek umur 19. Perang men takok ngene tok ambek sinten? Abdullah bin Mas'ud. Ya Ami, nak undang ya Ami, padha panggilan Jawa be Arab padha nak ra kenal ora sak nak ra dulur ngundang Lek utawa Pak D. Lek sing jenenge Abu Jahal ku ndi? Dadi perang ora urusan dene, Pak. Sing jenenge Abu Jahal ku ndi? Ayo bisa takok, maksud takok pimpun ta jawab sing jenenge Abu Jahal ku ndi. Jadi Abdul Razak takok. Abu Jahal wong kodang petarung. Terus dia takok, kenapa gak mentak? Bala bodi, aku itu untuk berita. Jadi paling musuhin Nabi ku Abu Jahal. Sing paling cangkem elek iku Abu Jahal. Jadi aku paling kepengen perangnya mau mateni sapa? Abu Jahal. Tenang. Abu Jahal ku piye wis rodok tuwek musuh cah loro, cantok kalah. Direbut cah loro iku kalah. Mati Abu Jahal. Yo mati ti. Abdul bin Razak wis tuwek mau urun ngabari Nabi. Nah Abu Jahal wis mati. Nabi ra pati ngadil tenane. Jare Nabi. Nak mboten percaya dace kula ketok tak dudono napa jenengan. Dadi dia mau urun ngetok wis mati. Digawa ning Nabi. Niki cerita, dadi sampean mulane pasukan muda iku penting. Lan bal-balan sing menang sing enom. Pinter lah wis tuwa tetep napa? Kalah. Wong urusan. Ngiyai barang nggih ngoten. Nek enom tenanan dadi mubalek tuwa zuhud, tuwa malah nemen oleh mubalek. Keliru niku. Walhasil mati. Riyen sistem perang itu sami, nak mati, nak ketuane mati ku liyane loyo. Akhirnya perang rong pati bar wong kafir nganggep napa kalah. Lah termasuk sing ditawan ku Abbas.
Iki rumono kena dadi kiai, iki nek mantu nakal ben ro. Sing termasuk ditawan sinten Abbas. Abbas niku pamane Kanjeng Nabi sing ijek sugih. Ditawan. Ditawan sing nawan yo mantan-mantan tiyang sing tau diomongi ra enak ning Aqabah. Ning Aqabah nomo Mina. Mulane kabeh ulama anjen ki ulama tenan. Nah haji sing suwe ning Mina. Kula iku sinau kitab Satibi, kira Asapan teng Mina. Perkarane kitab paling tak senengi tak sinaoni teng Mina. Mergo zaman Imam Syafi'i nak pujian budi walanal ma'la wa khaifu Mina. Fa'laman hadza wa kun wa kun. Saiki wong ora karep mudibaan bunga-bunga ora karep. Katane walanal ma'la napa wa khaifu Mina. Mergo khaif Mina iku sing lahirno ulama-ulama. Kabeh nabi nek itikaf teng khaifu Mina. Iku teng Aqabah. Sakniki wonten masjid teng Mina. Masjid napa? Aqabah. Aqabah teng Mina. Jadi semua sejarah Rasulullah dimulai yang putih Aqabah itu. Buatan tiko malai ke masjid haram, masjid haram jadi dikuasai kita. Abu Jahal. Malah kalau ingin dulu teng Aswad, kalau guyu sangi seneng kalau guyu. Dari sapa Mekah Habib sinten sing biasa nasitan Habib Syekh Asep Gabna ku wedeng mbek Wahabi. Wahabi goblok senajan tau kok Mekah. Apa nak wong Mekah mbek kabeh Abu Jahal wong Mekah. Penggaweane rokok anjir Ka'bah. Saya ada Abu Jahal wong Mekah, penggaweane rokok anjir Ka'bah. Panjen niku bener. Tapi rokok ali duka, tapi wong cerita dari Abu Jahal iku wong Mekah penggaweane rokok anjir Ka'bah. Kula lu setuju kula jeneng Abu Jahal nguasai Ka'bah. Nggih rokokane mboten ngertos kula. Jadi Abu Jahal kan senengane nak turu ning jero napa? Jadi Kanjeng Nabi terusir saking napa? Ka'bah. Akhirnya Nabi dakwah teng Mina, teng Aqabah napa Mina. Nak ngono Jibril sering turun ya teng Mina niku perkarane Nabi sing terlantar uripe teng Mina. Ketika diembargo ndak boleh ke Mekah, Nabi uripe nggih teng Mina. Nyuwun sewu ngantos dahar godhong-godhongan ngantos macam-macam nggih teng Mina. Lah cekal atas Nabi, imigrasine malah teng Ka'bah, kok tulisan pencekalan dipasang napa? Kagak. Sing digorokokan gitu no. Kula lek guyu ra karo dari bojoku. Gus, jenengan wong alim kok guyu kan. Aku wong alim tapi cerita aku ra rokok iki luwih menarik. Mergo critane tok apa? Rokokan jero Ka'bah. Tapi kula seneng kula. Seni maksudnya itu bagus. Nggih kula lae di kepentingan mulane sing badhe-badhe haji. Nggih kula suwun nak ndonga teng Mina ku tenanan. Ku sejarah Islam niku dimulai teng Mina. Nggih teng Aqabah napa Mina. Perjanjian pindah teng Yatsrib teng Mina. Segala yang terkait itu teng Mina. Mulane Imam Syafi'i ku bangga aku orang alim bi lahirku ning Mina jadi Imam Syafi'i. Walanal ma'la wa khaifu. Imam Syafi'i lahir teng Khaif. Masjidul Khaif nggih. Paham ya? Sampeyan kudu ro sejarah. Saiki ora wong ku haji ku rebutan kudu awur Ka'bah terus. Padahal nak mbok angen-angen rukune haji ya lucu. Haji Ka'bah itu keduman tawaf ifadah. Badhe mulai keduman tawaf wada. Iku paling pirang jam? Sak jam to nggih. Tawaf misale dosokan pinten? Kali jam lah misalnya. Tapi teng Mina niku Jumrah Aqabah tanggal 10. Nggih to nggih. Jumrah ula 11 wonten, 12 wonten. Nah nafarsani 13. Berarti Mina keduman pinten? Patang dina. Iku nunjukno betapa terhormate Mina keduman ibadah haji ngantos 4 hari. Sementara Ka'bah namung keduman tawaf napa? Ifadah. Ya, tapi wong alim kados kula minoritas ngomong ini dak mau wong akeh. Sampeyan rawani ngamuk mergo ngaji aku. Nah. Serang ngaji aku ya ape ngamuk, tapi tetep rawani dekne mikir. Sopo sing ngomong Gus Bak waduh ilmune wae tetep mikir. Tapi ora cocok ketemu. Tapi ngalim lah ora cocok ya. Tapi nak bantah tetep rawani dekne. Tapi aku seneng aja dekne gelem ngakoni aku ngalim. Ya mau ora cocok ngendiko ibadah ning Masjid Haram. Sing ngongkon ya ibadah ning Masjid Haram bener. Itu yang kita sepakat. Tapi Mina itu jangan dipandang sebelah mata. Mun malah hasil Abbas ditahan. Niku rungono iki. Abbas ditahan. Sayyidina Umar usule elek. Elek banget. Niki rungono iki. Bahwa ijtihad itu sah. Kowe aja menamuni sithik sunah Rasul ijtihad ku sah. Abbas ditahan. Sing paling nangis nomor iki nek mantu nakal ben iki. Niku mantune Nabi. Nabi dhe mantu jenenge Rabi bin Abil As. Niku garwane Zainab sing dhe anak Umamah.
Di Nabi duwe putri di antaranya jenis Zainab, rungono sinten? Zainab. Zainab di garwa jenenge Abdul As bin Rabi. Waktu sing darani As bin Abir Rabi. Niku melok perang Badar. Dadi mantu nglawan mertu. Mergo zaman Zainab gelem gak gelem Islam, Zainab ditarik. Mergo lahun nakhilul lahum walahum yakiluna. Jadi nak bojone ra gelem Islam otomatis sing wedok ditarik. Walhasil Zainab derek Nabi teng Madinah. Gada putri jenenge Umamah. Lah Umamah ini setang fikih-fikih karena Rasulullah yusolli wa huwa hamilu Umamah. Nabi salat gendong sinten? Umamah. Nak ngadeg digendong, nak lungguh diseleng. Lagi saiki nak salat diganggu anake ngamuk. Padahal Nabi ini nak diganggu putrane, putrine putu digendong. Lan kula biasa nak salat, anak kula rewel kita lusus biasa aja. Jadi aku nang Nabi malah gendong, aku mau ngelus-ngelus tok. Dorong peke, anak lanang ra oleh, mergo ikute nggo najis waduh malah dong dindi. Mergo dari alasane ku wong wedok, tapi ana hadis Nabi yo gendong sinten Hasan Husain. Ora aku lah Mas. Ana bantang peke, ora aku lah, apale hadis akeh aku. Ngene ra apa-apa ya, anggere cek cilik ora apa-apa. Asal anak belum digendong. Ayo kan rumah yo gendong bapak. Gak menarik napa? Ora menarik. Umamah niku anake sinten? Zainab. Bareng ngoten mbon walhasil mantune Nabi ku cekel. Kudu ditebus. Niku rungokno tenan iki ben sampean ngerti. Dadi kiai ku apa? Bareng ditebus Zainab jenenge bojo apa meneh duwe anak. Baru nangis. Sing usul nebus iku Abu Bakar. Ya Rasulullah. Hum asyiratuka. Niku keluarga besar jenengan. Abbas nggih pamane jenengan. Mpun jenengan sing ditawan kan 70. Ini cuma nama-nama yang populer itu Abbas bin Rabi bin Abil sinten? As bin Abil Rabi. Jeneng Arab mare wali-walian. Muhammad bin Ahmad bin jeneng Imam Ghazali Muhammad bin Muhammad bin Muhammad lagi bin sinten. Ya ben jeneng Arab ngoten iki wali kan. Akhirnya Umar dawuh, "Ya Rasulullah, orang-orang itu kan yang ngusir Anda dari Mekah. Orang-orang itu kan ingin bunuh Anda. Saiki kesempatan gitu patek oleh rekor." Akhirnya ada dua pendapat besar, sitok kan nebus, sitok kan patek. Lha iku hebate Rasulullah. Niki peringatan ke kanca-kanca hafid. Quran niku memang bener-bener turun ning Rasulullah. Rasulullah itu munsajim bil Quran. Saat ini sak pikirane teng Quran. Nabi ngendikan, tapi Nabi ngendikane iku ya datar mawon tapi luar biasa. Ngendikane Nabi, aku iku bangga dari Nabi. Aku iku bangga. Nak umatku ana sing kaya Ibrahim, ana sing kaya Nuh. Fama saluka ya Abu Bakar, kama sal Ibrahim. Itqala faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Abu Bakar atimu kaya Ibrahim. Sing anut yo sarwan anut wong apik, sing durakani Allah sepurane gedhe. Nabi Ibrahim lucu, wa man asani kok fa innaka ghafur. Lane wong-wong sing rapati wani dadi FPI wamen maca hadis ayat wa man asani fa innaka ghafur. FPI macane Nabi Nuh. Terus wa matalu kaya Umar kama salinu. Isqala rabbil tazar alal ardi minal kafirina daya. Wong kafir ku pateni kabeh Gusti. Ora penting, ora kanggo pateni mawon. Tapi nek Nabi wis senyum-senyum, aku iku seneng. Duwe umat sing sitok mirip Ibrahim, sitok mirip Nuh. Tapi sahabat sing liya ya wis banggalah, tapi Nabi terus njaluk melok keputusane sapa. Lah iki kurang ajar. Sahabat itu ora dicethek. Ojo diteni. Sahabat akhirnya debat. Aku dah dikali Abu Bakar. Wah, Nabi mesti setuju Abu Bakar. Iku mantu mek paman. Cerita ora aku dah dikali Umar. Ah mesti melok Umar. Nganti perang berarti wis ora seneng. Polemik. Napa? Polemik yo nebak-nebak padha ora roe. Itu sahabat. Jadi ijtihad itu ge dan istihad itu disekseni Nabi. Saya ki anggere nang istihad tidak dianggap bid, ora sesuai sunah napa Rasul ngaji sunah Rasul akan dibawa. Oleh maca hadis akan. Iku disekseni Nabi, hadise hadis apa so. Nah, tapi Nabi akhirnya walhasil niku setuju pendapat Abu Bakar. Mar Islam urung pati akeh, tidaklah mar. Umar abe gremeng tapi empon iku putrane jenengan. Tapi abe gremeng. Lah delala kersane pangeran Zainab ku nangis. Kalung oleh ibuke. Niki ben sampean roh rarane dadi mertua dadi.
kalung oleh Sayyidah Khadijah kubra sing dikekno Zainab iku melok digo nebus As bin Abi Rabi. Kanjeng Nabi nang mergo bareng roh kalung iku eling niku gadari sinten? Khadijah. Saiki nggo nebus mantune. Sing ngurbanno putrine, rupane sinten? Zainab. Jadi ku koyo dadi kiai sing wong nasional iku mantune. Ngepek. Wong nek tok mantu, tok putu ngepek. Kula niku roh bunyai gedhe. Niku wedhinge pol nek ana santri niku saket celananan, santri putri celananan. Ngepere iku ndekne ndek anak duwe bojo DRA. Bojone iku celananan, ngeper. Mergo santri-santri ndak wani ngloroi mantune lha akhire pangeran. Lalu kita di kiai rata khusus teman-teman. Sebenarnya sing lawan itu mantu putu, paham ya mantu. Jadi wis siap-siap ngeper. Malah nek kula nu ngeper gini, kados kula nu ngeper napa? Gue sampean wong alim ora khate wong alim. Wis tapi ora roh perhitunganku. Daripada ngeper engko ada napa? Ngeper. Iku pangeran. Jadi Nabi nanti dimantu kafir jenenge Robi bin sinten Abil. Akhirnya walhasil ditebus. Bareng ditebus teng penjara dari Abbas. Jajal Muhammad itu ngapakno aku. Walhasil akhirnya banyak sahabat sing misoi Abbas. Tadi Nabi mau nangis tok. Ayustamu amun Nabi bena wajina. Cek mentalane ke misoi pamane Nabi ning ngarepe Nabi. Mergo Nabi piye wae ngenang Abbas iki berjasa zaman Baiatul Aqabah.